Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Kopem. Aja bosan ya pemirsa. Muga-muga sing nonton tak dongakno tak paringi. Tak dongakno rezekine lancar terus, dikai keberkahan terus. Ya arep mangan iku pemirsa, aku sego pecel wong tak pangan ket mang. Tapi aku pengen teh anget. Gak hangat pemirsa. Enggak hangat pemirsa. Awan kudu masuk angin aja aku pemirsa. Nanti awan ini terus orang panas. Ya Allah, saya tangisi banyu saya aku pemirsa. Kita sih. Nah, ini kan karek muter ya guys. Temennya tripod guys, gak bisa dijamun. Tripod bisa dijamun. Tapi apa tripodnya awet kok. Nanti saiki awet. Ini kan mitra jadi tikus misal ini kira tak orang tak kalah nih anu tikus masih ambil kucing nih, kucingnya kalau tikusnya gede, tikusnya itu kadang masak dereng ditarik dulu guys. Itu rumah banjir pemirsa ini pantau. Kalau sama di sini gedang tok. Winginane loro mae bahar iku wae. Ini bahar. Mungkin nek hangat iki nang anu, tapi nek kanggo bocah iki nek iso aja kaken teh ya nek iso malah aja teh. Agak apik nek kanggo cah cilik. Ini wong gerang iso aja kaken. Aku yang esok blokean masuk angin pemirsa. Aku ki udah sampai aku lorong terus piye anakku ngono. Anakku sing gede sediupani bae pemirsa. Banyak yang takut yo sing anyar. Pemirsa sing anyar delok sing penonton baru yo takon, "Mbak, Mas, anak yang pertama mana ikut orang tuaku, Mbak?" Nanggung soalnya wis arep kelas 6. Barengane amel masalah kuwi ngajine ngono pindah-pindah aku yo ngesakno ndeke dadi ngono. Terus juga ibuku ngomong ben tak nggo baturan. Ya wis. Dengan harus di kongkon-kongkon tuku tepung, tuku kopi pemirsa warung. Angger nginep niki kudu eling kanca-kancane ae. Bu, aku tak nginep beberapa hari aja, Bu. Biyen. Saya malah belas goro-goro les segala macam. Sepenting nek masa nemu lah aku dolan pesan. Wis. Kok sedikit tutup ya pemirsa ya. Arep maaf sih. Kemedul iki. Baik kok gak bosen. Aku ki gak bosen pemirsa. Sego pecel, sego ora pi ra bosen. Mbok kenapa? Gak bosen. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau mau berikan aku masa tenangin ada benar. Kita kayak pekan pemirsa. Ojo sekali-kali usung ini ngombe es. Kudu muntah malah pemirsa, kudu masuk angin. Sithik-sithik tak pangani pemirsa ya. Monggo pemirsa. Saya pengen dolar ini pengen ngerasakno sego pecel iki nih. Monggo ayo. Sego pecel pemirsa.
ya nang desa meskipun apa-apa jaman saiki larang duit ya. Nek kanggo aku wis murah, badine piro? Badine kilo piro? Aku kadang tak pikir dimiati. Saiki yo angel duit yo. 3.000 sesek entuk sakmene iki lho pemirsa. Kuwi nang kota urung tentu. Apa mbak kagak bosen ana sing ngono. Gak bosen aku, Mbak. Mergo enak. Iki aku pengen sego pecel pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Aku tuh meriang bisa. Tak lilingi sih. Agak dililing yang melocot guys, lali rata kayak banyu adem pemirsa. Kulupan mie mbek kering. Iki ketok ganteng pemirsa awake rada biar tetep dipakani wong obat. Alhamdulillah awake rada enteng. Temen aku tuh antangin ya pemirsa ya, antangin ya. Tak tuku nang toko pemirsa. Tak jeda Mas Santo WA. Ibu, kapan banjir apa ora? WA ngono pemirsa. Gak banjir aku. Alhamdulillah. Paling sak 6 menit sampai tekan emperan tok pemirsa, gak sampai tekan omah. Suju sampai yang gunggu sing desa sing kena. Kuwi nggone kanca kowe jare lagi aniki kena. Maune gak tahu. Karena terlalu tinggi curah hujan ya pemirsa. Bahas banjirnya Mbak Datra ya piye? Nang Dinggon banjir. Rantai ya awake kudu tanek pamane yo. Mas. Iki udah antangin aku pemirsa. Maaf ya pemirsa, gimana sih petak pengonten ngangan malah awake gak iku. Gak mau dijak kompromi. Udune lho rasane. Halane kudu sangket lah. Gak entek iki tak mangan neh kok pemirsa. Wiman. Awake enak kena jejak untungnya kok yo ngonteni nang omah. Pemongonan Jawa bangun masuk anjuk tulung wong malah nyusahno wong bisa. Gak
meriang dong saya wae ya Allah. Iso nek antane siji yo. Kok lah bar mangan kok arek. Pemirsa mohon maaf mangane ora entek awake meriang tak terusno nengko yo. Mohon maaf jika kontennya kurang full ya nune maaf ya. Pokoknya dijaga kesehatan pemirsa, aku sing tak hati-hati saya kena masuk angin. Awane kudu ono srengenge. Kambine yo pindah garing. Klambi kurang dino gak garing pemirsa. Aduh. Cara ono mesin cuci nawongan ya pemirsa. Ono pengeringnya ya. Terima kasih nonton kontenku. Tetap semangat, jaga kesehatan ya. Tetap semangat untuk hari ini, oke? Tetap semangat. Ojo lali like, comment sampai like kapan nak nonton sing akeh. Tak tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.